Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah simbalan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya sumadiyo kanthi manah tinarbuka nampi timbalan dalem Gusti martosaken Injil ing saindenging bawana. Dinten menika kula panjenengan sami lan pasamuan sawegung ngrayakake mekra dalem Gusti hari raya kenaikan Tuhan. Ateges kula panjenengan anggenipun nglimbang-nglimbang lan nglampahi mangsa Paskah sampun sekawan dasa dinten. Awit riyadi mekra dalem Gusti dipun pengeti dening pasamuan sekawan dasa dinten sasampunipun Gusti wungu saking sedo. Mugi-mugi kanthi riyaya mekra dalem Gusti menika ugi dados pengajeng-ajeng tumrap kula panjenengan sanak sederek ingkang sampun tilar donya ugi nampi berkah kawungokaken saking sedo lan wungu mulya mekrat nunggil kalian Allah ing swarga. Tentu menika dados kapitadosan ingkang penuh pengajeng-ajeng lan tumraping kula panjenengan sami ingkang tasih antun lampah wonten ing gesang ing donya menika kula panjenengan katimbalan cecawis diri kanthi netepi lan leksanani menapa ingkang dados timbalan dalem Gusti. Lumantar waosan Injil Gusti Yesus saderengipun mekrat menyang swarga paring jejiban agung dumateng para rasul dalem supados martosaken Injil ing saindenging bawana. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 16 ayat gangsal 11 ngantos dumugi kalih dasa. Nalika samono Gusti Yesus ngatingali para murid 11 lan ngandika, mangkato menyang saindenging jagat wartakno kabar kabungahan marang saking titah. Sing sapa ngandel lan dibaptis bakal slamet, nanging sing sapa ora ngandel bakal diadili. Lan tondo-tondo iki sing bakal ngiring lakune sing padha ngandel. Atas asmaku bakal nundungi setan, bakal padha guneman basa manca warna, ora bakal bilahi senadyan nyekel ula nganggo tangan sarta ngombe wisa pisan. Apa maneh wong loro sing ditumpangi tangane bakal dadi lan sarase. Lan sawise rampung pangandikane Gusti Yesus sinengkaake ing aluhur lan lenggah ing satengening Allah. Dene para murid padha budhal memulang ana ing ngendi-endi kanthi pitulunganing pangeran kang paring kekuatan marang sabdo piwulangi mawa tondo pangeram-eram kang ngiringi lakune. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti
kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadangkinase simbah-simbah lan adik-adik, wawasan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus sinengkaake ing aluhur mekrat menyang swarga. Menika dados pengajeng-ajeng iman sedo dalem lan wungu dalem Gusti menika paring pitedah bilih umat manungsa ing sak mangkih bakal pines dipejah nilar donya lan wungu mulya nderek Gusti wontening swarga. Tentu supados saged mekaten ngalami tanda kutip nasib sing padha kalian Gusti Yesus, kula panjenengan sami katimbalan nderek lan cawe-cawe gesang selaras kalian tulodo dalem Gusti. Mila para murid dalem cacah 11 kaparingan timbalan agung supados menyang saindenging jagat martakake Injil marang saking titah. Ateges Injil dipun paringaken lumantar para murid boten namung kagem umat manungsa ning kabeh titah. Menika jejiban agung supados kanthi panebusan dalem Gusti, kanthi wungu lan mikra dalem Gusti, jagat estu dadi suci maneh kados rikala dititahake ing wiwitan. Menika dados timbalan agung awit tentu ngupadi jagat lan saking titah ingkang kapenuan dening kuwasaning Allah saha nampi pawartosipun Injil menika boten gampil. Para murid nampi jejibahan supados martosaken Injil. Sing penting menika soal sing ngandel, sing nampa apa sing nolak. Menika tentu keputusan pribadi-pribadi lan titah sanesipun sing dipun wartosi Injil. Nah, kados pundi supados saged martosaken Injil kanthi wetah? Tentu boten namung kanthi piwulang omongan nggih. Ananging langkung-langkung kados pundi para murid menika asung tulodo dumateng kathah tiyang kados Gusti Yesus rikala gesangipun nggih boten namung mulang mucal kanthi sabdo-sabdo dalem ning ya paring tulodo. Mila Gusti Yesus ugi paring kuwasa dumateng para murid dalem supados ngiringi laku lan piwulang ingkang dipun paringaken dening para murid. Dene para murid padha budhal memulang ana ing ngendi-endi kanthi pitulunganing pangeran kang paring kekuatan marang sabdo piwulangi mawa tandha pangeram-iram kang ngiringi lakune. Menika nggih paring pitedah dumateng kula panjenengan sepisan malih yen awake dhewe le nimbang-nimbang ngayahi timbalan dalem Gusti namung ada dasar kekuatan pribadi, kemampuan pribadi, keinginan daging utawi badan, tentu boten saged. Ananging yen kula panjenengan tansah migunakake lan tinarbuka dumateng kekuataning Allah, tentu kula panjenengan saged ngayahi timbalan dalem Gusti menika. Mugi-mugi lumantar mikra dalem Gusti kula panjenengan sami ugi saged mulyakaken asma dalem Gusti kanthi gesang kula panjenengan lan menika ugi dados secawis diri anggenipun kula panjenengan gayuh pengajeng-ajeng nunggil kalian Gusti mikrat dhateng swarga pinara ing sak tengening Allah Rama ingkang maha kuwasa. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang maha kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci.
Amin.